tujuan nggih menika badhe anggenipun mentas nindakaken puasa bulan Ramadan menika sampun katekap mugi-mugi anggenipun sami nindakaken dipun tampi wonten dalem Allah Subhanahu wa taala sedaya dosa kalapaten diparingi papunten saged pitrah kula sami menika saged dosa-dosanipun saged resik lan saged nggih menika buka lembaran enggal ingkang sipatus gesang ya. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim.